Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji surat Al-Hijr 87. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Demi sayekti ingsun Allah wis paring marang sira Muhammad, sira ingsun paringi ayat pitu saking ayat masani lan uga ingsun paringi Al-Qur'an kang agung. Faedahe asmaul masani iku tegese ayat pitu kang diwaca loro-loro, yaiku suratul Fatihah. Mula Fatihah diarani ayat pitu merga ayate pancen namung pitu. Ngitunge mengkene: siji Bismillahirrahmanirrahim, loro Alhamdulillahi rabbil alamin, telu Ar-Rahmanirrahim, papat Maliki yaumiddin, lima Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, 6 Ihdinas siratal mustaqim, 7 Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mula Fatihah diarani matane merga diwaca loro-loro. Tegese sakjroning salat paling sithik diwaca kaping pindho. Saweneh kaul ana kang ngarani ora mengkono. Wallahu a'lam bishawab. La tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum wa la tahzan 'alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin. Sira Muhammad aja ngelirikake paningal ira marang werna-wernane donya kang ingsun paringake marang wong-wong kafir. Lan sira ora susah merihatinake wong-wong kafir lamun ora padha iman. Lan sira supaya ngasorake lambung ira terhadap wong-wong mukmin, ateges ramah tamah lan lemah lembut. Wa qul inni ana nawirul mubin. Lan sira dawuha, temenan ingsun iki namung nazir, ateges medeni nekake berita ancaman kang terus terang, ora sombeng aling-aling, ora tedeng aling-aling. Kama anjalna 'alal muqtasimin. Siksa kang diancamake marang kafir Mekah iku kaya siksa kang wus diturunake dening Allah Ta'ala marang wong-wong kang mbagi yaiku golongan Yahudi lan Nasara. Wallahu a'lam bishawab. Wah.